salam pambuka. Ayo yo. Halo relasiku. Apa kabar? Mamse, mamse. Mireng ulon lantir kuning. Ayo mas, kijing mireng. Bapak, semoga. Jaman perjuangan jur kelingan anak
Dan tentunya sebelumnya kita ucapkan selamat datang untuk Bu Besar yang dari Depok. Matur nuwun, terima kasih sudah hadir dan tentunya selamat menikmati hidangan yang tentunya sudah disediakan oleh keluarga besar Bapak Gotri dan juga Ibu bareng-bareng bersama Putra Arjuna tentunya juga. Monggo. Syukur bisa Yo. gunung bisa Matur sampun, nggih sampun iki. Yo. Monggo Pak joget rumiyin monggo. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora moga yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaberan mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita kianat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu penging Prabu Tamarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya. Aku duwe bapak Anak sewu. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Putra Arjuna. Jonggrang, ayo Pak joget Pak. Kowe pancen ayu tenan. Hei, amokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaberan. Mula kowe dadi wanita boyongan.
damar moyo aku duwe aji sekti bandawasa rara jonggrang manuta sungkung bekarwo yo bubuk tumpuk Candi Sewu iya jonggrang panyuwunmu tak turuti matur nuwun terima kasih. Esok awan nganti wengi
sudah ya.